Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongko awis. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wes gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan tumpah de ae. Yo musturae. Tum sene kyane ya sabene. dipangku kok melayu. Pak iyae. Apa renek liyane? Wow. Oke umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, sakinah mawadah warohmah. Bocah kocrok ya apa piye? Ojo. Aslang ale ali. Sak kulit kanggo tombok jangan iki. Rasa sakimpi durung butuh lagi. Rasa kangen wis dilori. Rasa sakimpi durung butuh lagi. Rasa kangen wis dilori. Luar biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komen. Selamat malam Sugeng Dalu macange Mbak Limbu. Mbak Limbu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampeyan berdua ya sehat ya Nggih Mas. pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemu sehat, lemu singset sampean. Nggih, Heeh. sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih no. Kowe emang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki kula nggih asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha ngeten nggih. Ora bingung ya Mas sowanane wis bola-bali sowan tratah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiang lintune. Ngono ya. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman ki lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh, iya. Nyedulur semanak. Loh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe Kowe dugi iso kandha mawon. ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking Piye? kelir. Heeh. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah sembetol lampu abang niku lho. Hansip, Hansip? Linmas niku. Linmas. Monggo pelawai metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngoten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Diarahne kaya ngono. Nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding ya, Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen, Mas. Piye, seneng ya, Mas? Seneng. Heeh. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan tembange wau nggih pas. Tombo kan. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan paring panglipur. Kalian Pak Didi. Iya apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi nganu genti-genten ben gak tupangsun nek ngrungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho kula asline nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ngelingno kok langsung nyerontol kancane iki maksudmu piye?
Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Dede nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong pancene bulurah ki ya piyai terpandang ana kene. Terpandang wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu piye? Kene wis ora kaya wong liya. Ha, Kaya dulur dhewe. iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur nggo kira bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo keluarga Wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Ya tegese gak ngono Mas. Lah piye? Maksude ki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho Mas. Oh, pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya, lah modelmu kok kudu nyrekali wong lho nyapa lho kuwi kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to Mas. Mikir bayaran terus. Kuwi kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe jelas no kowe. Lho, kowe kleru lho Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene renek bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omong mbok sing biasa ngene lho. Ya kowe ngomong aku bak lho potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Iya iya. Mas Didik nyun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Oh, iya. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temen ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to Mas. Umume kan SN ngono kan. Iya. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to Mas. Apa ya kleru Apa ya SPD terus ndalang ya apa ya kleru. Apa gak oleh. Nak klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah. Lambene. Kelincipen Ya mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah wong dalange enak ya. Ya ora apa-apa ora linier TPP-ne panggah cair. Nah, iki lho. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier Ora barang. masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Sehat. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Napa? Kowe iki ora wong Jawa asli ketoke kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak semana. Lah iki lho bedane kowe karo aku ning kono. Nek aku gak iso lames to. Lho, wong Jawa kuwi ngono Mas, tembunge Abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. kok iso ketidakjujuran iki? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono lin Mas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah Iya. apa. Nang kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak yo jenenge. Sing nggone Pak Joko. Pak Joko. Ini Pak Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko selamat ra dodol wedhus. Lah nyapa? Dalamnya Joko wedhus iku. Ya, Lho ngece. lho kok ngecil lah jere Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nyun sewu, niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. sedekah bumi gundulmu no. Apa iki? Iki nyok iki. Wali matul Iki lho. lurus. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene
Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedhaken, nek kecedhakan ora ketok. Lah, piye wacane piye macane piye? Ayo menikah dengan kowe iki cah kocluk drae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene lho. Kasih jarak. Ya kasih jarak tapi kan saking senenge nek awakmu karo aku to. Heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus kalau do tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Lah iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah kuwi nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho piye to iki? Lah mosok ngono hotel. Apuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh, lah matane. Ora dikai info lah, tak kira ku yo Mula kowe sak urunge ngomongi assalamualaikum salam. Iya. Assalamualaikum ya ahli kubur lho ngono. Lan ugi ingkang teng ndure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iya. Pro karo kowe. Lah kowe golek dhewe kono. Ora masalah. Wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, to. Lah piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Burah sak menten kathahe? Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu iki digugah, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben opo cah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum. Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula hae jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajah. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora ngono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho to. Jajal. Halo. Iya bocah. Penak gitu to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji karo Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu ada wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo nyauri. Sedaya halo. Isin tak bunuh diri ya we. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya, kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, gerak badan gesturnya dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya hai ngono dal. Kok kaya banci jembatan. Aku gelem ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, ayo matane dhewe kuwi. Mripate. Wong marahi malah matane kancane iki lho kok. Mripate rada anu senyum. Lambene buka. Sak teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Lah, terus muni. Bapak-bapak cempe rapo enak angger pro yo ngene iki lho aku gowething aku ora apa kono aja urusi sik dang ora diurusi piye ning kuping keri panas tak dem-deme sik ya dem kula botamu sabar pendemo sabar pendemo gundulmu no lho kuwi demo lho pengen ngerti lho kalau apa dang bapak-bapak ibu-ibu halo ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja ya, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalumangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno asu iki. Gregeten aku kirek. Kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya awake sak grup.
modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicerana nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih, Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kalih Mas Agustina. Iki koclok iki bocah iki, Mas. Mbak Ayu Agustina. Nah, oh dadi siji to. Karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam. Iman Hamdani. Hamdani. Apik jenenge, Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenengno Prundul ki apa? Lah kowe ora ngerti sejarah kok. Sejarahé apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar Gundulmu sesar. yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong Jawa aja ninggal jawane. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadi nek bojone meteng ora oleh nutupi bolongan apa wae. Lailane ngoten, Mas. Ha iki tikus kok riwa-riwi nang kamar, tak delok pojokane tak tutup ngono. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit, wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? Kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bape ngedene 2 tahun, bape. Loh, tapi kuwi gak umum, Mas. Lacen bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Ha bojoku ngomoten 6 dina gitu. Hai Bu, berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno Prundul aku ngono. Akhire metu. Lahir tapi bocah kan putih kowe Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ula-ulun gundulmu no. Wis ireng krungu ndang itu kok tolak. Ya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Wis nyek polos potoke nyeplos iki gundulmu. Lah umume bocah cilik krungu musik. Le joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi gak ya. Anake iki krungu. Anake dadak Kalau wong ora. Tapi lek anak niki parah, Mas. Parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, omongan sing sopan. Mboten anak niki. Wong bapake teko tek iki langsung anake muni kok, Mas. Piye anake, Mas? Ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ning keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Dongamu apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono tok. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener, Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Urung pat lho. Sugih ora penting. Loh, sing penting ki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki ketok. Botohku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Oh pancen penting sugih kok. Ya penting. Jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didik ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sinden gak pinter. Lah saniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Ape dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae. Siluman Gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nek Alvin. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe donyamu akeh. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku cek duwe sugih kok. Piye Mas ki, Mas? Tulungi, Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi bantah ngono lho. Kowe nek pinter tok ora sugih tok ora pinter, ora iso ngelola dhuwitmu, suwe-suwe dhuwitmu entek, melarat. Kan suwe, iya ta? Iya. Enek kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetak taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora
Lho, Piye anakmu? Lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk enek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, penting sugih. Pak Mudin tulungi Pak Mudin. Mbok dongak. Iya. Wes wis walan kowe. Kowe ketoke kesurupan kowe. Kesurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan. Pepatah apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho wis keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaatnya apa? Upama ki ning gene desa Kademen. Kademen gundul mono. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, kandangan. Kasreman Kademen piye to kowe? Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Muga aku sugih. Ha. Tak sumbang dadi. Perkara kowe wong Manfaat sugih. lho, ngono. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu tak anggap keramik. bojoku iki lantai omah kok piye kok iso. Wong sugih mampu lho. Berarti kados bulurah iki. Hah? Duwe acara apa kok danane kurang? Yo, Mau sumbang. sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya no, sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa sugih ae. Nggih Mas nggih. Dadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah TF Mas, wis sugih kok wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan sik upama. Ora jere bulurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Kalau bulurah tak sumbang. Mboten bulurah menangan. Peti. Wah, piye bosokno kene kok bayaran kok. Nggih Mas Didi. Ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplekno koso. Kowe iki piye to koso? Lah apa to? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa nyocop mbokmu to piye kok? Iki lambene angger jebles ya, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi ninen-ninen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin iki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten gadah momongan nggen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndang gage duwe anak ngono iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung duwe anak. Tak kei syarat sarana. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing nglakoni awakmu ketok iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Pelakune mesti kowe. Mas ting nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Sing pertama dengan cara medis, ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, ngono dicek kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh dipijet. Aja lho. Nganggo minyak. Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik apa aku sik kenek sing dingko lagi endi sing nepaki. Lah insyaallah meteng to. Lho, ngono lho. Kuwi gak bojo dinggi bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurutne iki kocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe. Anak ki minangka hayate rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu Ora apik. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Nggih suka parisuka dalu niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng bulurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ora trima kalau ya ora trima lho kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e.
Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Jack Sedurwa. Enak, isone napa niki? Sidarekoso. Sidarekoso gundulmu ngono kok. Son kok Sidarekoso. Jack Sedurwa. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati yang ada. Ndi? Kok endi begitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, belimbing, dan juga ada buah jeruk. Jeruk. Eko kok jer ki eko botole. Eko syariah, Mas. Eko ini sopan no. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek kita tuwapuk lho kuwi sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Sepurane latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo-ulo. Telusur. Sapa wo? Iya. Aku njogo lah aku wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lah lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siapkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang ngantene. Baik, tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Iya, Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Yo kita kasih lemparan batu batako, Cok. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? Saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu. Waduh, kayak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo seneng neng. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa iya iki lho sing cethone piye kaya ngono to. Anu, istri Saleha sak pira Mas? Iki lho sik. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri Saleha. Perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omah mbok. Namun yang paling indah di antara semua
istri saleha. Penmu, Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho, mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kowe kok ya. Tapi penak suaramu, Mas. Oh, gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Roma. Ya nggih pas persis kalih Bang Haji Roma Irama ku sami suarane. Karakter suarane padha. Roma Irama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritane tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyiksa kancane? Lah ngene musik kok kowe bingung lho. Lah karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Hancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara no. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur ya nek. Ada. Piye iki? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh ya. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bokong kita. Wah, aku pilek loh marah itu. Bohong kok bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krungku bokong. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok so. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lagi sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah. Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. Enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa terserah Bu Lurahnya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kan lagu pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo kudu penak. Misale neh lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. Kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak tak kandhane mung laku. Seto Pak. Kendaraan to. Niki mentok. Kuwi mentok iki lek. Becak. Kuwi mentok. Becak. Wolah. Kuwi lagune caci lek mentok ya, Mbak. Mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Becak tak kan. Kowe mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Lah mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki PN ra masalah. Yo, tenan disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadok kowe kok. Ora mbadok tuh, boleh melok tangga. Lagu sing temane sing menceritakan tentang cinci, geblak kowe ra iso kowe. Iso. Lagu enek lho. Enek Piye lagune? Deni Canan. Deni Canan tau nyiptano lagu. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli. Dawa-dawa ngribeti. Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya ra nyantol. Lampimu kok. Lho kuwi ganggu lho nek aku. Iki enak teko dinti kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane.
Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah suara to? Iya. Alah suara ta. Yo, lha apa njalukmu? Yen joget bar. Yo. Met kok met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Loh. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Mau tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nomah dhewe-dhewe. Senin aku nomah kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rebu, Kemis, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki Senin, Rere, Selasa aku nomah kene. Susi, Rebu, Iki Kemis, Lah iki Mbak Inces Jumat. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Setu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, setu aku menyang ya bongkon aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang pundi riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oke Mbak Susi, ya. Heeh. Ya katuran jemenang menika wonten Diajeng Ayu Susi. Cas yo Nuswantara. Ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Selamat ulang tahun kami ucapkan. Tibake sinden Susi iki latah. Oh gak Mas Mari. Wis mari. Mari kok dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu Mas. Ayo dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Wih, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun. Nggih. Pak, sinten menika? Atara Jasa. Atara Jasa sapa kok tapuk iki kok iso. Pak sinten apa? Oke. Angel aku ra iso wi prau layar wae. Prau layar sing angel wi. ngene lho. Mak Anglia numpak rondo kempeng. Bae iki apal prau layar niku pripun to, Mbak? Sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liat numpak prau layar ing dina Minggu pariwisata. Oke meh ling terus. Anglia alon praune wis nengah. Iya. Oh ada Pakde Marwoto. Jeluk. Dijelok iki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Prau layar. Toneteng. Ayo Mas. Aku iki Kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mah to. Iya. Mak centit.
Lho. Kok mak jentit. Lah apa to ki? Mak jeder. Oh ya mek jeder mak Kok jeder. jentit. Oh ya kuwi seluku ya. Seluku kuwi. Eh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani perahu layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih Pak. Nggih. Ngawer langsung. Kakinya diangkat, kakinya di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten kok. Suwe. Yuk, langsung perahu layar so. Ki nom-nomane mrene akal. Hey, Langsung kabeh. hey. Kabeh nom. Cahyo Nuswantara coy. Ayo Pak. Mlebu TV. Ki anakku ki. Wis sepuh. Asik. Turun. Sampun dipinangkani pamundhutan. Las yo lah, modele kok gak ikhlas. Kabeh las kuwi. Langsung kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun Pak Dik. Sehat panjang umur nggih Pak Dik. Nah, nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Patine pengen demek sinden. Wet. Cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik. Aku kuwatir ngeblak mengguri. Rumahku kayak wayang goleke Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi mau lho. Termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih, no. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nyangkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune meleh. Niki wau lak pamundhutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundhutane mbok menawi wonten keluarga saking tepanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita ngerti perkasa kok. Perkasa ngeten lho. kowe ora ngerti TikTok ya. TikToknya sapa Mbak? Aku ngerti lek TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wedah. Mbok yo rada adoh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kaya antum. Wonten pamundhutan anu Mas Didi. Nggih. Enten Menika wonten pamundhutan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nggih. Nah, kepada awak Oh, dhewe grup malah aku apa, iki maca arep siji kesempatan kok. wae arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, ya kometi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresna sejati oleh mamane. Cocok menika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyo Nuswantara. Ada apa iki? Lamunan, Mak Patonan. Oh, Kira-kira. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ku lho. Menawa. Oh iya oke. Piye, Mbak? Anu, Pergi apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini Ah. kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku- bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lha sakmene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa?
Nek kowe tetep wit. Ora apa-apa aku dadi wit. Apa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki. Lho ya, Bro. Bajing kok milih wit iki lho. Lah nek oleh. Ayo, Lah, Bajing loncat. Heeh. Mas Tul ki Mas gawe. Bajing loncat, bajing ngene. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados senapane? loncate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing nyanyi. Pomone aku Elsine lho. Ral. Sing nyanyi. LC apa to? Yo! Bajingnya meneng ae. Bajingnya joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Lah kene bajing wedok wis ana. Apa ya? Oh, ayo lho. Ndak bajing lho, ayo lho sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh duh. Lah kono Bajing loncat. ya. Bajing loncat. Sana aduh akan abdi lepet ngarosan Berbajuran melodi semangat untuk warga masyarakat Sleman Handang dari kami Sanggar Seni Cahyo Nuswanto. Bajing
Matur nuwun. Nggih, matangke Mbak Limbo sampun katuran menika pamundutan bajing luncat. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Ugi tasih kathah wau pamundutan niki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Yang gleges. Nggih. Nggih. Oh nggih. Anu di Piye? Blebes napa gleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mas. Nih gleges sing piye Mas? Blebes ta Mas nggih? Blebes. Blebes nggih, Pak. Dik, Delok grigis. Grigis niki Pak malah grigis. walah gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih, Pak. Urang maneh tambahi kula. Oke. Yo, Ado-ado saka Mas Komet. Nggih. Ado-ado saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Wis sepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Grigis. Oh, ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Cahyo Duswantoro. Rere Imute. TikToknya Rere Imute. Yo. Seimbang. Ide stabil. Eta. Desa kontrol aman. Hei. Pak, gerakannya nanging ngeten ya. Nggih. Diseragamke kersane penak padane ya. Kuwi ajiane lho. Piye Mek, ide stabil? Stabil. Aku bayang nonok nih lah. Dah nih. Goyang manhe. Ide stabil? Mbah seniman kok. Yo. Terima kasih. Mungkin malih nggih, Mbak. Binara Pakde. Binara nggih. Engko sing besok disunat kaget kok ya. Kok disunat. Iki wis bar sunat kok disunat neh yo entek. Modele kan nanggapno kono. Nggih ngeten iki panjenenganipun Mbah Seniman. Oh nggih, Mbah Seniman sapa? Nggih, sesuai dengan namanya Seniman. Mbah Man. Mbah Man nggih. Saking Jeruk Wangi Mas. Nggih, Pak Supri. Pak Supri Jeruk Wangi Pak nggih. Ngersake bojo loro. Bojo loro. Cocok kula sing dadi bojone kalih Komet. Heeh. Lah sing wedok sing sinten niki garwane? Wiwin. Cocok. Iki kudu dijadwal nek iki bojo loro. Kowe apa entek? Ya karek sing mbake to ngentekne apa ora kok, So. Ayo. Ku ngengei lho to ya. Yo, ada siapa dia? Ada Mbak Wiwit bersama Cahyo Duswantoro. Yo. Bojo loro lho iki. Asik. Hey. Ayo yo.
yo Mas. Iku ya Mas. Hasan biru langsung redisco. Ya kuwi. Awak kulamu Mas duwe bojo loro. Sing sedina kanggo wong liya. Sing sedina kanggo yoga-yoga. Ya. Pripun Kang Mas? Goyang oke. Nggih. Suara oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara kok dicipi piye to Mas? Tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suaraku gur sita kok mau jaluk. Lho yo, piye to, Dok? Mesti ngene lho Mas. Sing genah piye to sing Ngene lho, genah? sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara-suara sithik penak sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Piye Lah aku kuwi, ket piye? mengopo meneng to Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya iya. Cinta. Terane ya, Pak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah jambu. Ngono tok, Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok Aku ya. koyo Nggih, iki. nggih Mas. Kon nerone komet Aku ki, gur- Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak kono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh kene. Ayo Mbak, siap. Posisinya gini Mbak, posisi gini. Ayo Mbak. Posene, Widi. posene, Bi, gini. posene. Hadap syuting ya, siap Ndang ya. to aku ora betah. Situs dilongkas diatur. Aku wis kudu pikiranmu lho kok. Alah, aku Ora nek lelebrepe ngono. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kas, Dok. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasne contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Loh. Cinta merah jambu. Siap bae. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Alah wis to kene wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane. Milih kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis Piye? Wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Ya terus Irfan lah. Irfan sopo? Aku Irfan piye? Wes cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Wis. Jare gak betah. Pokoke angger ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Keringetnya wis metu, sampun. Wes cukup. Sampun Mas. Kowe urung puas. Gak wis. Pisan kas. Lah enek sing iso ngetokne sampean. Enten. Niki lho, niki pakare niki. Oh, oke, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki njagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne. Niki sing pakare niki. Ketah kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang piye. Oh, niki nggih Mbok sing artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Cek iso. Ih saged. Weh, Jenengan ngece. warai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kaya ngono kok. Kok kira Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyakane, Mas. Loh, Tak kira ora iso ngadeg. lho ki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe ya rasu. Sampean- Sayang. Heeh, sini sayang. Bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Aku mau
wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa ndak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah Gak jane. ketok. Kok ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Pitu. Aja ngono ah. Mboten Aja iya sayang. Aja ngono ah. aja beda-bedane nggih Bu nggih. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepu kok. Cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam? Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Siap ya? Kowe go ngroh rasane kok, Mas. Masam. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nggih. Cinta merah, merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa Met, nyapa? Tak tambahne sih ya dah. Ayo mantuk. Gue anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki lho. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh, ya ra. Ya. Nyambik. Sayangku hanya kamu. Wah, saiki sore bereng Met, misor yo. Iki jek enom aku ya menyang. Oh, maring. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main ndi Mas? Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Keren to? Mau kae lurusi kok. Wis mlethek lho to. Mletheki telo to mletheki. Oh gak terima mlethek iki ngono. Bengkah. Berkah nggih. Sae lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Ayo, nggih mantuk ya. Urung ya aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Nggih, ya. Tapi jek penak. Engko neh. Kuncok ngrasakno aku. Engko gak apa-apa. Cintaku hanya kamu. Kalau. Pak Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Gak aduh lagi muter. Wis kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gedhe kok. Nek kadung ngadeg lungguh angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Iki gandeng sing mesra to. Iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Nina bubu, oh Nina bubu. Wah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, anak aku ya tetep pangkah mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggone. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja dadah. Gandoli ya? Gandoli. Aja mbok gandoli. Sik ta iki ngajak Indian-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee, ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek kematane. Kok Suraji piye wis to? Suraji kalau Mbah jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak ya. India. Deng tarung, deng tarung. India. Ayo Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar, guys. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Mbak. Bagi vokal, Mbak. You musturae Tum sinekya sabene dikai tumpah doae You musturae
kabene. Dipangku kok malah mlayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok Dipangeten. Pangku kene lho dipangku. Nek sing api-api lah kok iso malah bae to. Kowe jenenge nyek aku. Ya ora lho. Ayo mantu. Mbah sapa? Mbah sapa? Mbah anak-anak dadi nak sayang. Mbah. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang piye? Kurang dipangku kok duduk ya. Heeh, pangku, pangku, Harusnya jaluk dipangku. pangku. Ayo Mbak, pangku, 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 pangku. Kali-kali. Bokonge lincip kok. Lho, iki bongkong pori kok lincip iki. Kayak tumpah ono bae ngono lho, tumpah ono bae. Iya apa renek liyane. Wow. Oke, umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, sakinah, mawaddah, warahmah. Bocah kocrok ya apa piye? Aja wis aja. Iki wis dalu, iki buke yo mlene ae kok sok. Lah piye lah penak e. Angge ku eneke kuwi yo. Kene-kene yo rong karan gelem. Kita kene yo nampa ing pandum. Lah gurih lah. Gurih. Wis ya sesuk. Nggih, pun. Sesuk nang ya. Ayo. Gendong ama. Gendong ayo gendong. Nang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko senene. Oh, njaluk wong loro, njaluk wong loro. Oh, alah ngrepot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah mak ces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet. Si anak pamundutan apa ki, Mang? Sidarondo. Heeh. Sidarondo. Biyen mula kuwi. Iya. Nggih, Mak, nggih. Sinten keparing jumeneng? Wis apa? Kabeh. Baik, Oke. Cus. Oh, Artis langsung. ya. Al. Ya. Al ninggal buwe. Laki lungguh kabeh. Buwe pinarak mawon. Lah ya dibatasi lho. Aku yo artis e. Iya sayang. Gak trimo bojomu setu minggu gak trimo gak. Ora omong setu yo anu 5 ngono. Ayo Senin nganti Jumat tok berarti iki. Nggih, seneng ngantos Jumat mawon. Aku yo artis. Artis setu minggu prei. Prai tapi nyembur kok. Iya malah double. Iki setrume gedhe ngono. Heeh.